sang Bratasena lumampah.
tepuk tangan sing rame sak. Ukra dina iki ati arep bukis. Waspadake kabeh para prajurit. Dina iki seneng banget. Nggonku wis entuk mamah anyar entuk teko live TikTok. Sayembarane papahmu ngobro ya kaya ngono ya, Ci. Bos, solah ratu ya iki. Ayo. Ya, yo. Bos. Ya. Ayo toh. Ngobro. Ah, Solo ya. Alon kakak Dewati yo. Wah. Iya. Wah, prajurit ayo cek karo ya. Yo, kabeh prajurit dipatutke ya, Di. Ya. Lolo. Wayo Cito. Ya. Asik. Kondange Bayu Aji iki lho. Lho. Wah, Wah. Ya. Ayo Plik, isih pertama lho Plik. Kurang 15 menit Plik. Ayo Cito. Bos. Terendengan. Hei. Ayo, dadang. Bos. Iya, Bos. Ya, yo, jos, wase, oslo. Hey. Wah. Boy, tak tenan yo, Dek.
Agung Wilis Celuring Banyuwangi. Kemesut atiku tenan. Cita, ojo nganti absen. Yo wis ketiki nasibe. Aduh. Sonderi Kok iki to, Dik? Paran anane. Enek sing katraju. Arep jangka sing weruh jalure. Sakit hati. Kepengen bisa kelendi carane. Ya ampun, Dik. Sun ngenteni wat asih. Kupro, asih. Kira-kira sopo tandiane bisa gawe bunyae ati. Aduh. Nyatne tentrem ayem. Piye sayang? Urip sun iki Kuciwo. Asik. Gusti kuwasa kita kula neki Asik. Kok diarek sini? Angel pandemene Cita. Blengsong. Ya he ya. Hey. Ya he ya. Ya. Asik. Hey. Bersama Agung Wilis punya. Iya, Dik. Jos. Alah. Nembak jebone kamera tuh. Kadung wale ganti ya Dik. Jos. Asik. Kali nelongso. Meren. Senam lagi. Allah masa Allah. Aduh. Yo, iki lho Jajang, semangat Jajang. Weh.
spesial kanggo bro. Alamat. Aduh, rajur. Ngabiarakan tadi deh. Lebih hot lagi deh. Woi. Datang ini jangan melok grupnya sopo. Ayo cinta. Ayo cak, dipasutke dulu. Piye dek? Yakin dia aneka. Masuk, bagus. Usume masuk. Hitan keparat. Hingga iki kabeh padha maju ning malaikat iki. Loh, wes wedan pati kowe kena aduh. Cita, alon-alon cita, aja nganti kebleset. Us ya. Wes ya, cita alon-alon. Nanti posisi nganti Mbak Noplek ora bakalan. Noplek iki wong sigrak-sigrak. Wah, ayo. Pasti ana apa tadi pagi. Pos jaya. Us. Ayo, ojo nganti endo. Ngono lho contone ngono kuwi lho. Kowe nyapa bladuran. Wis. Awas. Hut. Ya. Ora aman. Kaya ngono kuwi.